No!
Mama sen. Senggel apa piye? Senggel. Senggel iku apa lah? Senggel. Eh? Senggel. Senggel dua. Yo. Ijen padha ijen. Jen pedhe jen. Ijen padha ijen. Kuat diri karek kowe. Ora wani. Saiki matane pola tolong. Kowe dijono. Ora apa-apa nak. Wani tau. Dase bojono. Ora. Ini Mas. Kepada saya. Yo. Mek urungane. Keplak. Sing aku bamboro. Kancane lho, bali nek paku telu. Matang rem rene mulai. Oh, asik lho. Iki lho, monggo iki. Ora nrimo. Sing lemu. Ora aku. Kowe cewani kowe. Cewani. Senajan mana? Eh? Kemana ora? Kemana? Kemana? Kemana ora? Duwe wani ora? Kemana mundur? Coba kamu mundur aku. Kowe wani. Kowe wani dijejer gede dure wani kowe. Aku yo wani ae. Piye wani terang? Nek trimo ngene iki yo ecek. Ngerti? Bos. Pendekar. Pendekar. Mana kering? Mana kering? Ngerti wani? Dene wani kok. Dene wani. Kok nangis kenapa? Tanta. Tantang. Jawab kok sudah pisan, tantang sangat. Tantang. Segel. Iki napa? Aku ora trimo. Napa? Dur. Mesal. Liwat yo. Setahun harus kepada sih.
kok. Santai pikir-pikir sih. Masa pikir lah, bos satu kepikiran. Meripatku kuning-kuning. Masa dia? Ayo. Kuning-kuning kan mah. Kuning-kuning saja diodol-odol. Ojo nganti kalah. Satu. Malik. Ora. Satu. Bumi. Pikir aku lagi makan pisan kok. Ayo. Aduh, jangan teko kene lho, ngene iki cak. Bacaan iso. Anu, memang tuh saya itu aku bilang. Silmu. Tunggumu. Jet. Lemu sapa? Lemure sapa lah? Pakde. Masih sapa? Pakde, aku pakde mesti. Iki piran iki. Iki kawan. Wis. Mripatmu ora plek piye, Mas? Ngono udah. Ya. Sing luwir lho. Juret pelaku sing jaga. Pelaku kok. Ayo saiki. Sini bagus story dulu. Pelaku tetor aja dorong. Ya, pelaku kok ngene. Bajuku. Tangan kering. Ayo. Kowe gak santai kurung kowe. Coba. Bagus story. Bas. Rasane ono sing kandel lho. Sing ndi nang? Ono sing kandel. Aku takok sing ndi? Sing tengah. Jebol tak ibuane. Podo. Soto. Ben kenceng. Yuni wis Panas ora foto. Panas yo dikek pas. gas. Sama mbak kancane. Aku. Aku sing ke. Maku ini. Kae guys. Atas stereo. Bye.
Ketlang ana wedhus di baru. Lelepah, barat kuwi wawan. Leleyu, barat kuwi nonton sing ayu-ayu. Nek kana sing ayu ape piye kuwi? Nek ora ana sing ayu kuwi rondo sing pening-pening. Aku gelem. Oh, melok blok. Rajan kowe malah ngono. Aku ora pol mires karo kowe ger. Jurit. Ora sah malah ngothok nek pengarepan kuwi yen ora gelem tak kepak-kepati ning aku kuwi jurit. Sok mikira kowe. Piye? Mundur kowe. Kowe gede ndi? Aku ngene. Alah, keparat. Ora sah deli-delian karo aku kowe. Watai Satrio, yen turu cepat bae, cepat lemah. Oh. Serno cepat bantu, ora pol mundur ring pengarepan. Elah, bakul balang kene aku ya. Maju, Pak, ketah jasmu kowe. Mati ya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iki wayahe perang. Lapo? Iki lapo? Wayahe takbir keliling. Ora takbir keliling ora gowo-gowo pantes. Saiki umume Gowo-gowo. boleh gak boleh kanan. Carane gawe kowe. Nek kontek-kontekan tok ora seru ya. Gowo-gowo. Yo, golek gogo. Weh, iki kok ana gogo iki. Yo. Jajal kan. Tangane yo jajal yo. Aja sembrono lho. Gogo kok Gogo kok abote mbah yo. mosok. Abot. Mosok aku. Yo, kok dosa abot ya. Apa? Anu curute. Gogo ta. Ala iki gogo no krane. Krane. Ning iki mah ambune kecut. Anu kecut. Yo, Yo, lek tak sampeyan sama samperno sih. Beres, Bos. Takbir iki takbir. Wis tak samperno. Engko nek garek kaget gogo. Iso nyamperno ora? Waduh. Ora gogo iki. Hah? Aja sembrono kok tenaras bedel-bedel kancane. Iki kok apik iki. Nomere sejak WC iku. Sing song. Sok. Dilarang membuang sampah. Iki piye? Apa iku? Aku ora iso maca. Terusane ngono. Terusane piye? Wacane apa? Ngawur iki Cina. Cina. Iya. Akeh di. Diejak ora iso maca. Aku sing guyung Diejak. Iki diwaca sik. Setete. Dibaca. Sate. Sate buat kamu. Patang huruf pe. Oh, patang huruf. Iso maca. Supaya iso maca dari sibo. Apa kok? Apa iki? Masuk. Apa? Jare Apa? Ojo jenteni aku kowe ya. jare. Oh, blok tak kira iso maca malah. Kancane iki masaku iki. Malah ngene kok. Ngguliku. Apa? Untune rangan-rangan koyo ngombe. Lho masaku iki tak maca Mas. Ora aku sama wedi dhewe. Jajal barang iki ngono. Aku wedi dhewe ora ngono. Nasib balut e. Aku nasib bocil piye? Bocil mati. Paket mati soyu. Aduh, sesuk kaya bakar jagung ora. Pakanan apa? Piye iki solusine piye iki, Mang? Solusine iki. Mang apa iku? Mang apa? Iku mang vampir. Vampir. Alah. Hampir yo hampir. Slow. Hampir. Vampir. Solusi. Carane piye carane? Ojo ambekan. Pirang jam? Kok 3 jam ora apa-apa. Penting selamat. Carane piye? Carane ojo ambekan. Ambekan? Yo, golek. Hampir kan kene ojo tekan. Ojo ambekan. Sing penting ora ambekan. Ora ambekan. Ambekan. Nek ambekan yang mati kowe. Gak kualik. Ambekan mati. Aku golek cara sih.
selamat. Napas panjang anti bocor. Malah iklan tipe. Jadi carane nganggo piye? Carane piye? Carane nganggo ngene. Kok kucing. Masa? Apa? Masa no? Ya, Masa ya? Masa bratan no? Yo. Batang tipos. Aduh, bocor. Ambune piye? Oh, Ambune apa? Ambune lalapan ya. Apa berman lalapan? Alah mangan. 아, 지금.